Aku ki kangen Gus Dur, Boy. Kangen Gus Dur. Iya, Boy. Lah kangene mesti pengen apa? Pengen iki ziarah mrono kuwi ya. Ziarah. Lah ziarah kan enak sih. Kita tempat bis rono. Iya, tapi kan Kelar, kan? pernah dhewean yo ngentir mrono yo. Ya aja dhewe. Ya nek pengen temenan. Radio saya kan duwe kanca Cah Ibnu ki yo. Kenalan Kang Hud kira tidak? Oh, Kang Hude apa? Iya, oh, iya. kuwi isih nganake lagi program kuwi ziarah kok lagi posane Gus Dur yo. Kok pahlawan liya kabeh lah. Iki nek Pak Kiyang Rono ya suka lagi melu Cah Ibnu kuwi. Iki Cah Ibnu ki. Kang. Ada apa? Duit po. Keluar ada duit gae. Nah, ini kanca-kanca UKB iki. Lagi ye brosure Cah Ibnu ki iki nek tak omongi mau. Nek kata-kata karo Mas Isan. Nah, iki tulisannya priye, Mas? Sama lulus S tira Mas, iki ku wale brosure. Lah, kosong. Udu ku kuwi koyo iki lho. Nah, iki. Iki tujuannya bener ana ring Gus Dur, Mas. Ya Allah Gusti, sampean bener-bener lulus SD ya Mas. Iki kena sono tulisannya iki. Jombang. Lah, iya, Jombang. Nah iki Oh, jejere iya. Gus Dur. Selain ring Gus Dur, ya padha wae ring Sapuro, ring Kadilangu, Sunan Gresik, Blitar, Tuban, Surabaya lan Madura, Mas. Iki 50 kaki 50 apa? Maksudnya 50 k iki ya 50.000 Mas. Nek sampean Pak Benora kendaraan kursi bayar 50.000 dhisik karo panitiane ya. Iya. Nah, iki total bayarnya piro ki? Totale nek wis bayar 50.000 berarti nambahane 300.000. Iki soalnya bayare 350.000. Berarti 350. Iya, 350. Kapan iki, Mas? Iki pelaksanaane rong dino Mas, dino Setu karo Ahad. 18 tekan 19 April 2020. Ya. Nah, iki fasilitas ki makan 2 ek iki apa iki? Makan 2 ek iki maksudnya makan 2 kali Mas. Jadi disediani dek panitia mangan ping pindho. Ya. Tapi nek urunan karo sapa iki? Kene pucang tengah ya Mas. Iya. Nek pucang tengah ki berarti nek urunan ring ketua perduko. Berarti kene karo Mas Andrian nek ora Mbak Viroh, nek ora ya karo Kang Huda. Oh, sama Mas Andrian kok, Mas? Waduh, aku Mas Hamzah, aku Hamzah. Lah iki kanca-kancaku iki arane Ulis. Lah niki ketua perdukoe sing cewek niki Mbak Viroh. Lah niki Mbak Wulan nggih. Mas, lah iki nek dicicil oleh ra ke Mas? Nek Pak dicicil yo monggo ora apa-apa. Si ana wektu 2 wulan setengah wae kok. Oke. Saman kan mbukan pocokane seminggu pisan yo. Iya. Teko seminggu 50.000 apa 100.000 iki nyandak Mas. Si ana 2 wulan setengah ra kae iki. Nah, Pri, kan? Kenal nek karo Mas e, kenal langsung. Makasih, Mas. Makasih Mas, makasih. Langsung ngene. Ya iki wis tak tinggali siji Mas. Terima kasih. Yo pengen melu. Iya, makasih, Iki Mas. tak pamit. Oh iya, monggo. Monggo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikutilah wisata religi dari kami Ibnu IPPNU Ranting Ngeboro Pucang yang akan diadakan pada tanggal 18 dan 19 April 2020. Harga tiket masuk Rp350.000, bisa DP terlebih dahulu Rp50.000 pada ketua perduku masing-masing. Tujuannya ada banyak tujuan, diantaranya ada ke Sapuro, Kadilangu, Sunan Gresik, Jombang, Blitar, Tuban, Surabaya, dan Madura. Jangan sampai kehabisan kursi. Apabila Anda masih bingung, bisa hubungi nomor di bawah ini. Mungkin itu saja dari kami. Ayo ikutilah sebelum kehabisan kursinya. Salam 3B. Belajar berjuang berdakwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.